Mas Gareng. Wah, dawuh. elok panjenengan kuwi. Nggih boten elok. Iso ngoten mawon. Niki sing kula garis bawahi. Nggih. Panjenengan kuwi nadyanto duweni kepinteran sing wis ora bisa dientengke wadene panjenengan kuwi ora tau gelem ngetokke kepinterane. Nggih, mboten nganu Mas dadi mungkin kula dianggep wong pinter, wong elok, mungkin ndak sinau kula mandeg. Nggih. Wong yen sinaune mandeg ora saya pinter ning saya bodho. Niku sing diarani wong pinter ngoten niku Mas. Nggih. Gitu. Sing jeneng wong pinter kuwi ora ngrumangsani pintere ning kepara ngrumangsani bodhone. Satemah gelem sinau banjur dadi wong pinter. Wong niki nggih merga nganu Mas dalam rangka dedeke napa ki jejeke posisi kula sebagai kepala rumah tangga. Nggih. Abot-abote ngopeni anake wong, Mas. Nggih. Mas, kula niku trenyuh yen pirsani niku para pamriksa mingket wae kok ora. Lho lan Isih iki jenjem tepuk tangan untuk para pamriksa sedaya sing tasih tresna dhateng budaya. Khususipun wonten Kerandon mriki para hebat, Mas. Bakune angger tlatah Pekalongan yen dike tontonan wayang pun ngemate. Ini bukan hanya penonton tapi penikmat wayang. Nggih, saestu. Menika kula kintun salam dhateng para pamriksa live streaming Cah Sragen, Nggih. YNA Studio Pro, Nggih. Juli Eko PR, Twin SBA TV. Leres. Nggih, heeh. Mugi saged kangge hiburan. Saiki model YouTube ngene iki wis hiburan murah meriah dinikmati kanthi santai ning daleme dhewe. Ning ya anu Mas, kabeh niku kudu nengenke rasa kesabaran. Nggih leres. Merga majune jaman, majune teknologi iki ya ana kurange. Bab napa niku? Perkara oleh mirsani nggon live streaming. Nggih. Ya nek pas awake dhewe iki metro etuk sinyal sing apik. Yen pas nggon sinyale bosok, Walah wis. Wah jeneng arep apa niku pamriksa ning YouTube kuwi mung mesake mirsani merga muter wae. Ha niku kabeh iki ana kurange ana luwihe. Ning nek ditampa kanthi sabar ya penak rasane. nggih isen-isen donya niku enten berhasil dan enten gagal, enten apik ana elek. Nggih. Dadi isen-isen donya dadi nggih ditampa kanthi leganing penggalih. Nggih. Muga-muga awake dhewe dipilih karo sing nyipta urip, dipilih dadi tumindak sing becik. Amin. Lan kabeh para wargane iki ya dipilih dening Gusti Allah dadi piyai sing apik kabeh. Sing baku gawe senenge piyai sakmene mbane iki. Nggih. Alhamdulillah iki ambak awake dhewe iki ora munafik golek upah paribasane Oh, nggih. nawaitune ibadah gawe senenge wong liya. Kata orang-orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Awake dhewe niku mung wong pira to Mas? Gawe senenge piyai sementen. Ning tak kira ora iso ngelegani piyai siji lan sijine. Leres nggih. Ning sebisa mungkin kita memberi yang terbaik, wadene akeh kurange ya niku pancen cubluke awake dhewe. Tiada gading yang tak retak apabila ada kekurangan dan kesalahan mohon dimaafkan. Niki wujude tasakuran, apa arti dari tasakuran? Niki otak-atik gathuk nggih Nggih. Mas. Tasakuran ta itu tandanya piyai ing Krandon mriki orang-orang yang kuat imannya. Sing tebal imane. Tebal imannya, orang yang tebal imannya selalu bersyukur. Jangankan kok diberi hadiah atau apa ki pahala. Upama diberi musibah, Tetap harus disyukuri dicoba ya disyukuri. ya karena Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Niku ta. Ta. Terus sa. Satu sahnya kalau diketahui oleh orang banyak kaya begini kisah mergo diketahui oleh orang banyak. Nggih. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Tasakuran ini gandeng cenengi karo tirakatan. Niki ya ngono, tasakuran karo lek-lekan tirakatan. Nah, nyadong wahyu, nyadong sesuatu yang positif. Nggih, terus Anugerah dari Allah atau Tuhan yang Maha Esa itulah yang dinanti-nanti umatnya. nggih. Mila niki gandeng kompak oleh tirakatan insyaallah warga Kerandon pinaringan panjang yuswa. Amin. Murah rejeki tur barokah.
ora mung warga Krandon tok, sekitarnya sing Lah mirsani niku wayang. nyawapi sak kiwa tengene. Pun sing bakune sapa wae niku yen seneng gawe tontonan dinikmati wong akeh, insyaallah surga itu akan yang dituju. Nggih. Aku ya matur nuwun ya Mas kali Pak Kepala Desa. Pak. Lah wis pirang taun kepungkur niwadeni sih kelingan karo Bagong sak kanca. Matur nuwun, aku jek kelingan biyen lakone Wahyu Cakra Kembar. Nek kala semono Pak Kepala Desa sing mantu rayine. Malah Pak Kepala Desa malah urung nikah. Lah nggih, kala semanten. Heeh, niki alhamdulillah iso ketemu kalih warga Krandon melih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Gareng. Niki luar biasa, request luar biasa niki. Nggih. Niki sithik-sithik mboko sithik alon-alon waton kelakon. Oh nggih, kedah niki. Apa-apa nek diyoyo ati Mas, boyoke kecethit. Wes aku mesake karo iki Thomas iki ganti Teguh. Lah iya nggih. Nyuwun kutut manggung. Nah, katur Mas Petruk sak rombongan mugi kenging kangge jampi saya. Saking Bapa Siswaya Arjasari Bojong. Waduh. Bojong. Kutut manggung. Ya. Aku tak ngicipi kutut saka Purwodadi karo saka Ponorogo men ngadeg nyedhaki Mas Gareng. Purwodadi Ponorogo. Ayo kene. Kene. Maka ayo mentaram. Neng. Iki cerita. Biyen aku kepethuk bocah siji kuwi. Heeh. Kendangane, Mas. Rizki ta? Rizky. Wah, elok. Kendangane Oh, Rizky. sing lanang ora wani gleleng. Heeh. Kok sing wedok keplakane antep tenan. Gleleng kebuk pisan wis. Weh. Tak cecek. Ini tenan jan luar biasa. Sing lanang ya sabar. Nyuwun apa, Di? Heeh. Aku njaluk mangan. Iya. Ayo. Apa yang ngono ta? Ya. Ben karo bojomu yang ngono kuwi ta, manja ngono ta, Dek? Biasa mawon kok. Oh, biasa no. Biasa. Karo ning guwa. Ayo. Niki anu, kutut manggung. Yo diurutke sik. Sapa ki, Mas? Ayo no, Mbak Rizky no. Mbak Rizky. Ayo. Kaya ngapa suarane? Ya, Mbak. Kutut Wah, ya wos. Ayo. Mbak Rizky nek cara manuk apa Mas Gareng? niki dedeke dawa dhuwur ngeten iki murai batu weton Medan dengan panjang ekor 20 cm. Waduh. Murai batu panjang ekor 20 cm. Wah niku. Nah niku nek. Nggo tio mboten kecekel niku. Nggih. Niku nek Mbak Rizky nek Mbak Darsini. Mbak Darsini iki niku manuk sing perbawane gedhe niku pentet. Pentet. Pentet niku anger pun wetet manuk liyane kesilep. Iya, mulai sak sirek tatet. Niku ngentut. Manuk liyane kesirep. Terus nek anu Suci. Suci niku lovebird. Wih, lovebird. Lovebird. Iya. Heeh. Terus nek Mbak Dita. Mbak Dita nu pawakane cilik lirit kenari, Mas. Wih, kenari panda. Kenari panda sing wernane oren. Jare 30.000. Kenari 30.000 to? Nek ora apa-apa sing anu bakune iki suarane ya. Lho nek sing penting lak kenari nu tit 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 tit, ting ting ting. Tatap cagak.
Lho kok tatap cagak suarane ting Oh, ting ting nggih. kok tatap cagak. Niki Mbak Dita terus saiki nek iki randane iki. Piye, Mas? Niki manuk ancel bumi nggih. Lho, kowe manuk Keluyane apa? Oh, mboten tau ngoceh. Ulese abu-abu yen weruh wong mlayu. Tik wonge mandeg dheweke mandeg terus mak sut sut. Ora cara ngono aku ancel galeng kowe. Nah, ancel galeng ngoten niku niku angel cekel-cekelane bocah Nggih. niki angel cekel-cekelane. Mula ancel. ya Allah. Nek panjang ekorku pirang senti, Mas? Ora duwe buntut tok Eh? kuwi kok. Lho mau dari segi duwe panjang buntut. Ora kuwi ekore ya wis biasa ning gesit-gesit. Kayak ono to, kayak buntutmu ya ora apa-apa. Kualik no. Oh ya. Lah Lah mesane buntute dienggo kucir kok. Lah wong buntut sing duwe akeh wulune akeh rambuté dawa ki wedok kok malah njaluk aku. lah manuk renek buntute lho mesakne. Lho ya wong pancen modele ngono kok doyak parno ning isor mobil no ora kecekel. Sing ngoyak Pak Rindo. Heeh. Ngedeh wis ya. Jenenge Thomas Surinto. Bahaya. Ya tutuke Pak Rizky. Nano. Paraku tute harsa Hup, gentos Mbak Fahmi. Yo. ning pla ha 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 Haha. ha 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 Hahaha. Yo. ha ha Mas, Apa? iki dudu manuk ancel bumi iki. Lha apa, Mas? Manuk tengkek buta iki. Iya kan dipancing ngono langsung teko kabeh. Oh cucuke kaya supit kalau supit piting lho. Ya. Wah. nyebet sampean gelem sih. Mah aku mbok supit rujah raceh. Tutur nek mapan ini diganggu apa enak nih. Suarane terusno sayang. Apa? Sayang. Sayang di sawerane kayak aku. Hah? Sayang kene aku sawerane. Sawerane kayak kowe. Hah? Bojoku apa kowe? Iya, Pak. Keringan. Keringan Kutut cekok dangdut aku sange. Iki Cengkok palapa ya. apalah. Ya. Ya kepenet ae. Nanu. Ya, Pak. kepenet. Ngono genake wong. Yo. Anggonya. Pak Rinto langsung wungu lho. Iya, Pak. Hanggung nyaman Naeno. manas Ah. hati. Yo, wiwit manggung Utut Purwodadi, Mas Gareng. Oke. Sing kempul diabani. Oh, Keo. Ya. Ayo. Ketekung Kempul ngon. Bagus. kung Pindho ngon. Bos. kung Ping telu ngon. ketekung Ping papat ngon. kung
lima ngun. Ora sudi ki, Pakde. Lha kowe jenengmu pancen dudu sudi kok mangun kok. Ya piye carane? Ngun. Ping 5 ngun. Pisan iki turutana to ngun. Ya Ping piye? 5 iki sak kempulan tak aji 10. Nek ping 5 ya 50. Nah. Jenengan kedah lomo lho, Pakde. Lah niku to pas 50. Ping 5 ya ngun. Kayak gesek. Masa ora percaya to karo Ora. aku? Kayak gesek kok ya. Oh, alah ngun. Ngono kuwi kabeh iki ning anu nek Jerbas iki mawa beya. Ah, mawa kuwi ya panas kok beya. Wah, masa ngarep nyawer kok kesetrum. Ya titip Pak Rinto. Mah, kowe titipi gelap kuwi. Ngon, ping 5 ya ngon. Tenan ngon. Bro, kok dikei duit. Terima kasih ya, Bro. Bro kok blu. Tenan sik tak matke kok dhuwur. Gong. Iya, Pak. Lu kontek. Lah wis Piye? Ping 5ne urung. Lah wong Rizky wis gong, ya rampung no. Engko sithik. Balekke ngon. Balik. Kok balekke. Timbil Pak Dewe engko. Ya Pak Fahmi, monggo. Mangga. Halah, mangga. Kosek. Mangga. Kosek, lihat. Mangga. Piye? Halah mangga. Wis dikai kok. Kok sik to? Piye? Nyambut gawe sik mengko. Sik. Kuwi apane? Lah iki monggo-monggo nawake apa? Lah iki emang Angguwe kutut kuwi lho. cakepane ngono kuwi. Oh, monggo ki cakepane ya. Nah. Sik tak sawer. Endi? Monggo. Ayo Pak Fahmi tak iki. Mangga ya. Mangga. Awas kowe. Midang ati Kaena. kang Ya Pak Rizky. Jur keteko. Wes. Wes, Kok jur Pak keteko De. wae. Wes, urung keteko kok jur keteko. Ngono aku jur keteko wae. Lah kemrungsu. Mitra Kang Mi Wilujeng. Wilujeng ramohipun Pak Dikereng. Awit saka pangestu. Ya Mbak Fahmi, nano. wangi-wangi ya lah bapak kutut manggo narasamu ne kandas lemas sasolai Yo, diombeni sisan, Mbak. Omben. Amben Omben. Hamben Umben-umben iki ra seneng aku. Hamben Seneng umpat satu. Hatta Hamben Omben ana. Hamben ana ha ha kutute mas gareng cilik ata omben ana
Pakanono eku tuteku kuwi. Putri siap. Pakanono. Bapak nganggo mandem. Garing wis esuk nang. Oh, bengok ya. Ya, Mbak Fahmi. Neno. Terahing nata Balungan yo. lagu mat-matan iki nggih Kutut manggung luar biasa. Suwe ra krungu angger krungu ning ati macres adem ayem. Wong piyai mriki niku piyai budaya kabeh kok. Nggih. Lagu apa-apa anu piyai mriki niku remen. Nek sing bangsa seger ya piyai nom-noman kuwi. Yen bangsa Kutut manggung ya kasepuhan. Lho kabeh niku diratani. Warata kabeh seneng sing bagus. Mbak Fami lenggar riyin genti Mbak Rizki. Menika wonten anu Mbak Rizki nyuwun langgam Joko Lola pelok barang. Wah sae iki, sae. Menika matur nuwun saking Mas Leo Anjasmara. Waduh, nggih. Mangga. Ayo. Iki suwe ora tau diesis. Aku suwe ora tau kepethuk iki Joko Narno iki. Joko Lola. Oh, Joko Narno. Wah, angger gamblek. Pakde gareng. Lah aku sing ora tau kepethuk Joko Narno kok. Ya Mbak Rizki diaturke. Mangga, ya. Ngagem bawa mboten. Boleh. Nah, waktune isih umber ya. Ya, Mbak. Was meh wanci lingsir wengi. Sijak kolatan nendra. Kumlundung ijen mesake ya Mas. Heeh. Gumlundung ijene ngamben. Nggih, ketal-ketil dhewe karo ngitung usuk. Heeh, kelap-kelap. Nek kelingan ki lara ati. Wes, ya wong abot-abote urip dijen ya ngono. Lah iya, Joko Lola ya ngono. Waduh. Nek duwe katresnan ya ngono ah, miring ketok ning tembok. Mlumah ketok ning usuk. Mengkurep ganjel. Wah, ganjel. Lah kene ngisare guling ya. Anu. Banget nggonira nalongso. Banget nggone nelongso. Merintih. Kaya den pini lola. Dari
P3A Kalijogo. Oh, nggih. Untuk petani pengguna air tetap jaga kebersihan. Nggih. Menika sawani irigasi pertanian. Nggih. Di saluran irigasi pertanian nggih aja nganti kena sampah. Oke. Saking Bapak saking tangguh Ketua IP3A Kalijogo. Nggih. Penting itu Buan. penting. Yo. Wong tininggal bapak biyong susah dadi Joko Lula kae lho, Mas. Joko Lula kemul sarung rene. Joko Lelur. Oh ya padha ya. Yo. Mau Joko Narno ra itu. Ya, Mbak. Mas meh wanci lingsir bengi si Joko Lola kan bisa nindra gumlundung ijeneng ngamben nandang susah kang tanpa gonira nalangsa wong tininggal bapa lawan rena pulah wis bejane saenggo yaden pinila Tatan kendhat genira kunci wangun lalakon nira tansah upaya sapandula marganing lara Ya. Mas usul. pripun to Pak De Apa? Sing ngendang pramukai sesuk ganti Pandu. pramuka Pak Pandu ki biyen saiki pramuka. Kok ganti ngapa? Wong joget ora dikendangi ngene lho. Lah wong wis penake ngono. Penak apa wancine jeglengan wancine pas tiba malah ora dikendangi kok. Coba alon-alon. Ditilapke ben dek ora ngerti. Oh iya. Ya ta? Masa ini iki lamur kok dek. Kok kaya arep lunga ditilapke. Oh, adake apa lah. Oke. Ya pan. Ya Mbak Rizky. rasana nora kadang mitra wae ya apile janma kapan boyo tinarima yen nyabrata bisa pare Matur nuwun wis diaturke langgam Joko Lula kepenak banget nggih. Wes, Terima kasih ya Mbak Aku Rizky. sampean yen gara-gara sing kendangi mangun wae. Wes. Maksane iki aku ora gareng ngene iki ora digawean apa piye? Ora usah muring-muring. Ora muring-muring aku ki ya duwe gawean inti, Mas. Apa gaweane? Penunjuk ronde di dalam ring tinju. Kok iso?
Piye? Kok iso iki lho? Mesake ya. Kanggo mic muring-muring ora kok. Kaya kok ewaku. kuwi nek ubet jane ya sak yuta itu lho kuwi. Oh, macam apa wae. Menika nyuwun jineman Sarkara. Lho, ora elok. Weh, Sardolo. Sarkara. Oh, Sarkara. Nyuwun menika saking Bapak Jumiran UFC Sidoarjo. Nggih. Ngatur dulur-dulur SBA lan KSFC. Monggo jineman Sarkara. Ayo, aku tak nyuwun tulung ngono wae. Mbak Darsini sik. Heeh. Wah, iki senior kita, sinden senior Darsi itu. Mbak Darsini. Sini yang cedak adoh situ. Wong senengane bingungke wong ya. Monggo Mbak Daryo diaturke jineman Sarkara. Monggo. Ya ya ya. Ya, Mbak. Bungon Noin. Matur nuwun. Wah, iki dangu mboten krungu ngeten iki. Nggih. Lagu-lagu piton ngeten iki. Kok piton? Iki lho lagu apa Jineman Sarkara kok. Lah ya jinem iki lak piton. Wah, senengane bingungke ya. Ya wis. Nggih, wis diaturke Jineman Sarkara. Oleh Mbak Darsini. Nggih, Mas Gareng niki Pak Kades Krandon. Ngersake bawa dandang gula kanca tani. Oh, sae. Ngatur Mas Petruk, Mas Gareng saha Mas Bagong. Nggih. Tuwin kagem warga Krandon, mugi-mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Ya kene, Mbak Fahmi jumeneng sik kene. Fahmi meneh. Ha iya no. Wis jan laris dina iki Fahmi. Ha iya, wong nek lagi laris ya ngono kuwi. Iya, nek anggere ora laris turu tok. Kene Mi, kaya Mi, kene Mi. Iki nglegani sing ngersake anu lho Pak Kades lho. Nggih, ayo diaturke sik. Ah, engko sak langgame sisan. Mangga. Ya. Ya Mbak, ya Mbak. Nggih, bawane lek suling. Napa? Dandang kula. Iler-iler. Oh nggih. Nyun sewu nika ngambil cakepan.
pareng nggih. Boleh. Ayo. Timbang kula lali. Heeh, nggih wis ora apa saelinge wae. Wis ngawur. Hah? Dereng. Oh, tak silihke. Jangan nampilne ya Mas, engko tak kei. Ning ora nganaki to. Nggih. Ada kaya utang piutang kok ya. Dhewe iki biasane nganaki kok. Maka, yo diaturke. Nano tandure semilir kanca tani kang padha makarya neno katon lejar panggali parini lemu-lemu katon sobor nyenengke hati kalis ing sambe kala menano iku panyuwunku wit sihing Gusti kamula kanca tani yakti saka guru negeri uga petenging bangsa Kakak ayo diaturke. Yuk. ibu sanangi kanca tani yenyang tandurane mari ibu saya reman rame-rame Saka guru tumrap Terima kasih Mbak Fahmi wis diaturke. Monggo lenggah. Yo. Balik Slendro ganti Mbak Dita Intawati. Nggih. Oke. Monggo ayo kene Mbak Dita, kene Mbak Dita. Lumbung desa protani padha makarya. Ayo yo. Ayo Kang. Gandeng iki piyai Banyuwangi, aku nyuwun lagu Banyuwangen. Ah, Sae. Gerajakan Banyuwangi. Sae. Neng dibawani umbul-umbul belambiangan. Oke. Ya, yang apa suarane? Ya Mbak, ya Mbak. Ya. Ayo Dit, yang apa tandangmu? Ya. Ya Mbak.
Membiak kaya mati oke. Ngapa, Mas? Iki ngopo iki? Lho ki tembang Banyuwangen kok. Lah iki mau le buah-buah apa? Iki nyenggaki, jenenge ngerangin dijogeti. Oh, segaan to? Heeh. Oh, ya ora omong kok. Kaget aku. Adet atuh. Suarane gandeng belam biangan Piye? Lah jare segaki. Lah yang bengok no. Wah, aku to. Heeh. What? Ayo. Ya, Jane grup apa ora to iki? mau telat to ya. Ya. nyaram biai Wong edan. Dikendangi kok wedi. Kaget to. piye to Pak De Kaget aku. Adet atuh. Nusantara Nyerapai Nusantara ya. Ngapa kok guyu? gila Ora. gila Mas Wah, Lho yen wedi aku sik nampa gila lho. ya aja gila ya jijik ngono lah. gizi Ya. Ya wis tak anut kan. Neno, Anu apa? wangi. Lar-lan. Sangka Iki mau ora sida seganteng. Ah, kalinyat linyat Belambiangan. belam Kaya wong uyuh kae. biang Orang pojok kiri-kiri ki. Yuk. Hey. Anae dia. Gumelyaring. Taman Sari Nusantara. Belanggangan, belanggangan. Yo, gerajakan Banyuwangi, monggo yuk. Aing. Yo. Halo laling. Yo.
Alhamdulillah wis diaturke gerajakan Banyuwangi. Sing nembang ya asli saka Banyuwangi. Dadi wis deles iki mau wis ceprok. Mbak Dita aja lungguh sik, disusul Mbak Suci rene. Sopo sing ngongkon lungguh kowe? Ayo. Mriki Mbak Suci, kene. Lasung jumenglung sruwi bali balang lasung jumanglung manakar mangungkung kumandang kibet bisa jroning praktisan tak gungtang tak gungtang menika wonten ngersakaken samping gunung warga Kecamatan Kesesi. Menika matur nuwun saking Bapak Camat Kesesi wonten wajibipun Rp300.000. Nggih. Nuwun. Matur nuwun. Nyuwun samping gunung. Oh nggih. Mas niki wau sing Pak Kades Kerandon maringi tali asih Rp500.000. Matur nuwun Pak Kades. Nyuwun samping gunung saking katur Bapak Agus Taryono Tasrin saking Pondok Lambu Jakarta. Oh Pak Agus sing wingi bar nimbali awake dhewe sak kanca. Nggih. Saking Bapak Suharjo nggih Belacanan Siwalan Pekalongan. Oke. Oh sing wingi ya. Nggih, heeh. Sing wingi aku ora melu kuwi. Alah. Ya, sesuk. Sesuk. Ya. Yo, sampai gunung, mangga Mbak Suci sik. Ini, yo Mbak. Nano. Jegleng lagi. Jegleng no. Oke. Ayo ora ngopo. Aku ki anggar mbok perintah isine mung Eko. Ya. Nano. Jegleng. Karo gugah Mas Alfian. Mas. Malah ngenges sih. Kayak hantu. Yo, sing penting kan iso bergerak. Napa nih? Loh, maksudnya hatinya tetap bergerak walaupun wajahnya rusak. Nggih. Nano Mbak Dita. Dita, lagi Dita. Wih lho. Yen memaja Mongkaro. mangkara Sabar gudeg. jana Ayo. Yo. Ayo. Lah aku ngenteni kendhange ya lho. Loh, kendhange sampean mumpul lagi jeleng ngono. Oh ngono. Ayo. Wis tak bacok tenan lho. Kok nesu apa-apa ora beneran. Ora tekan-tekan gone lho. Nah, Yoi. Siap. Wah. wong yang ngantuk jegureng so elik. Ya ora. Wong di Ditakok ngantuk. ora iso. Ngerti-ngerti turu. Ya, Pak Suci. Ngerti kancane jiwite ya. Luar biasa. Jadi Pak Dita. Oke. Wale karo. Aku kemrungsung sel aku pengen bali kok jen res area tutup. Kurang muntir ya. Menano.
Wah, aluse. Ganti Mbak Suci. Nanoe. Apa, Mas? Kelotak. Mak cek. Macek iki piye? Iki ora iso godhong kates wis iso gawe lega lho ta. Wong jenggleng ora mbok der iki piye? Lah kudu Piro abote kowe percumane. wes. Dan Wes iki lho. wis kene ra juga to dijenggleng. Lah jenengan mboten maringi cok bakal kok. Bak apa? Cok bakal. Ora ono-onone cok kain. Nano, ya wanita. Ya. Panas sudah aleng-aleng. Nane. Ya. Der ya. Tenan lho. Assalamualaikum menika wonten ingkang ngersakaken caping gunung. Oh nggih, siap. Nggih. Iki enek nawala Mas wong saya. Ah, senawala karepe ra karepe. Suci. Dita, ngadeg ning ngarepe Suci. Ana. Ya, Kenapa? Malah numpak angkot. Tibane aku ora dijenggleng. Ya. Aduh kemringet. Nadian. Ya, Mbak Suci. Nadian wadon saretan. Swara suling Panjang suarane. etan bali Kula apa setia nek lakon. 12 langgame Mbak Suci. Kok ngemino Mas? Walang keken, walange kadung. Oh, pipa langga.
Rama seger, Mas. Nggih. Ayo, tarik. Yo. Ngapa kok Bareng gelem ngedangi terusan wae. mau kurang nesu? Lah nek ngerti tenaga tuwa ki ya seporsi wae. Yen liwat aku kelingan ya bener. Elak tenan. Kolesterolnya mari. Mari apa gandeng-gandeng kok. Kolesterol 330 ditrek. Ngono kuwi iso medun, Mas. Medun apa? Medun panggung tok klenger kuwi. Ya ora disemangati piyai semene akeh kaya. Lah iki sing nonton ora akeh ora semangat kene iki. Gandeng akeh? Oh, ya wis cukup wis cukup. Nggih, makasih Mbak Cita, Mbak Suci. Sun. Turun ya Dek, Cahayu. Kowe Nggih. delon ora aku tok lho. Lah apa? Sinjanmu hampir semuanya sikile di salon pas kabeh. Koyokan kabeh lho. Iya. Wis seben ya. Oh anu tato ora dadi. Guyon kudu ana watese mesti kathah lepate nyuwun gunge samudra pangasami. Niku sing klontosi. Tembung mutiara niku. Sebaku tiada gading yang tak retak wonten kirang lan lepat kula nyuwun pangapunten. Kula dongaaken warga mriki guyub rukun bangun desanipun. Amin.